sedulurku kabeh, apa sing tak arahno ing tatanan iki kabeh mau, aku minangkani seduluran karo sampeyan sing ora ana pembedani, mujudno apa sing dadi sinambungane seduluran kancanekane rahasiane urip ing kene raket rumakete seduluran kita. Yen to seduluran kita iki tumeka utuwe dawuh, apa sing tak karepno tumeka wujud, apa sing tak sampekno tumeka urip, apa sing tak dedekno ya kuwi swara utuh sejatine dewi-dewi. Dulurku kabeh, yen to ana sedulur sing urung paham karo laku jati diri, sampeyan kudu ati-ati oleh mahamno apa dawuh sing metu ana pikirane sampeyan, sing metu ana rasane sampeyan, sing krungu ana perasaane sampeyan. Dulur-dulur sampeyan tak harapno dadi yo dulur sing sak wujud candhak urip ucapan. Sing diarani wujud candhak urip ucapan kuwi ngene dulur. Apa sing mbok kandakno, aja sampai nyidrani pikire sampeyan dhisik yen sampeyan urung jangkep oleh nindakno wujud sejati. Ing laku wujud sejati kuwi kaya-kaya sampeyan wis iso medar, kaya-kaya sampeyan wis iso ngandani sapa-sapa, ning sejatine sampeyan urung rampung oleh nglakoni uripe sampeyan. Kabeh sedulurku tak harapno iso sampeyan jangkep oleh ngandani sampeyan dhisik yen wis sampeyan ketemu suarane sampeyan, ing kono sampeyan bakal lungguh karo pikirane sampeyan. Lek wis sampeyan lungguh karo pikirane sampeyan, sampeyan iso njiwekno karo ucapane sampeyan, sampeyan kabeh lagi tumeka iso nindakno dawuh sing maha utuh. Urip ana utuwe dawuh, wujud ana utuwe dawuh, luluh ana utuwe dawuh, sejati utuwe dawuh. Wujudna kabeh uripe dawuh, dawuh apa wae sampeyan aja sampe kebedo karo tahapan demi tahapan. Dulur-dulur sak jerone urip sejati kuwasana kane wujud sing klebu ana gayuan papan panggonan, ya kuwi sing darani pengen ketemu karo guru sejati, pengen ketemu karo dulur sejati, pengen ketemu karo jati diri. Kabeh kuwi mau sejatine rangkaian teko perjalanan hidupe sampeyan. Ya kuwi pikiran-pikiran sing wis termuat nonggone perjalanan hidupe sampeyan, sampeyan akhire ditrapno, sampeyan akhire ditrap praktek, ditrap ucap. Kabeh apa sing wis mlebu nang pikirane sampeyan ya kuwi memorine sampeyan dibuka, diudal, dibuka, diwedhar karo aturan-aturane sing maha wujud. Dadi dulur-dulurku kabeh, lek eneng wong sing pengen ketemu guru sejati, wujude ya ucapane sampeyan, ya nok pikirane sampeyan. Sapa pengen ketemu dulur sejati, ya nok ucapane sampeyan, ya nok uripe sampeyan. Sapa sing pengen ketemu jati diri, ya kuwi nok lakune sampeyan dhewe. Sapa sing pengen nemoni karo sing maha kuwasa, ya kuwi urip sejatine sampeyan sing dirol utawa dibongkar kabeh peristiwa sebelum ketemune ijajahan utawa laku kendaline urip sing diarani laku jati diri sing iso ngulang peristiwa kehidupane sampean berapa tahun yang lalu. Iku dulur sampean tak harapno kabeh iso ketemu karo apa sing tak sampeno supaya sampeyan iso ngelakoni kanti luhuri budi pekerti, kanti luhuri diri pribadi, kanti adili diri pribadi, kanti luhur-luhuri aku wujud sejati. Ojo goroh, kudu jujur, ojo dendam utawa ojo sombong, adili diri pribadi, sing iso ngancani urip
wujud kanthi slamet. Matur suwun sedulurku kabeh sing tak sampekno arahan iki, muga kabeh ketemu apa sing dadi gayuhane sampeyan, wujud kanthi slamet tumeka selamane. Matur suwun. Kang Sujito nyuwun ngapura menawa ana silap tembung sing kladuk mungguhe sampeyan-sampeyan kabeh sing kurang nuju prana. Kang Sujito aja didadekno paham sing kaprah salahe, nanging ayo padha tata tatanane laku bareng, merga urip kudu wujud kanthi slamet. Matur suwun, rahayu rahayu rahayu. Salam satu napas, Sujito.